sore saiki wis dadi bengi. Amarga udan, salah. Piye teh? Balik maneh adewe mau Oh keri. iya lali. Soale mang situasi keadaannya gak mendukung. Jadi adewe gawe maneh sing beda keadaan. Mau sore, saiki dalu. Asik-asik. Sugeng dalu ora? Sugeng dalu. Langsung saiki awake dhewe nek tepatnya dek sore jembatan sing anyar sing dek Kediri. Pokok sing wis ngerti jembatan anyar sing dek Kediri. Lah, jembatan iki lagi dibangun tahun 2016. Mosok Iya, tahun 2016. Oh, wong Kediri laro. Kan kuwi nganu to, kuwi jenenge mandek. Mari kono kan dilanjutne lelagaan. Yo. Oh, Kapan yang resmene? tahun wingi, nyapa ya gak roh ya, Mbak E? Udet. Oh iya, aduh. Dek kene Wong adoh, Bos, wong adoh. yo. Dek kene awake dhewe bakal nyeritake Saiki tentang Kuto Kediri. Kota Kediri lah. Kok Kuto Kediri? Ya pokoknya jembatan lama, jembatan Brawijaya sampai Taman Oh ya, Jembatan. sekitaran iki Ya wis, berani lah. nah Berhubung keadaannya cuaca gak iso, gak mendukung. Jadi adewe ya wis yo wis dek kene terus bakal nyeritake kabeh seluk-beluke kota Kediri. Kok kabeh sih? Ya wis lah. Siti ae. Ya gak apa-apa. Tak kabeh sik menarik ngono lho. Nah, yang pertama Kota Kediri kuwi terkenal karo mitos-mitose. Langsung langsung horor sih, Bos. Lah apa nek dhisik? Yo makanan tradisional. Sapa sing gorong ngerti gethuk gedang? Iku mesti lek tau coklat-coklat lah. Tahu mangan gethuk gedang mestine asale saka Kediri. Makanan khas Kediri ku gak do. Gak kok. Anak mana? Yang warnane kuning-kuning itu Tahu. tahu kuning. Tahu kuning karo gedang iku makanan simbolik khas emang khas saka Kota Kediri. Nah, enek mana sing makanannya unik tapi enak. Apa iku? Sate bekecot. Oh iya, sate bekecot. Hujan-hujan gini ki akeh mesine biasane. Enak. Lah dalangan ya Iki bolaku teko. Iki bolaku lanang sing tak critakno mau. Perkenalan dhisik, Mas. Kenalan dhisik. Buatnya kayak apa ya? Nami kula Hendri. Oh, Hendri. Saking Budi Mas kok. Niku wau pasek kajian. Oh, Teng SMA tunggal. oke. Monggo legah nang mriki. Inarak riyen. Rodorene, Bos, rodorene, Bos. Leren. Iya. Lanjut mana yo? Liane makanan khas Kediri iku ono maneh. Sing jaranan iku apa jenenge? Jaranan apa? Apa Gedang. Hah? Gedang. Jaranan iku apa nek khas Kediri ku? Kepang. Oh, kesenian. Kesenian khas Kota Kediri. Khas Kediri Kesenian ku. Jawi. Jenenge jaranan iku paling khas. Yo, jaranan iku enek sangkut paute maneh yo. Kudu jaranan to ana reog. Enek apa maneh jane reog? Yo. Kowe gak Kediri ada. Tapi kan enek Iku Ponorogo, Loh, Mbak. tapi kan enek kaya apa gabungane? Tuh. Kudune tekon karo Mase. Mase iki biasane Oh iya. Mase sing luwih ngerti. Biasanya barongannya digawa, tapi hubungan kancana Dewi. Loh, apa mana sing atene diceritakno? Akeh jane tapi bingung kancen ceritane. Oh iki sebelah dhewe iki ana apa iki? Oh Taman iya. apa iki? Ning Kediri ku duwe Kediri ku memang tempat bersejarah, paling bersejarah. Apa ya lek ngarani? Iku Kediri ku kutha sing suci. Yo menurute akeh wong sih. Jarene iku presiden iku wedi mlebu nang yo kudu presiden tok sih. Yo petinggi negara iku wedi mlebu wilayah Kediri amarga wedi lek jabatan iku Lengser. Iku mitose tapi jareke wis tau dibuktekne. Sampai presiden siapa namanya? Presiden Soekarno karo Gus Dur. Nah, makanya koyo pejabat iku wedi lek kate berkunjung nek kutha Kediri. Kudu pejabat anjine yo enggak Petinggi. petinggi negara sing pekerjaane gak apa ya lek ngarani Gak tenanan. gak suci, gak tenanan iku mestine wis langsung lengser cara mlebu wilayah Kediri. Begitu.
Nah, lengser itu artinya turun jabatan. Yo, Turun jabatan. jabatan. Kemana ya? Nah, jarene enek salah satu cerita saka Kutha Kediri sing kaya di mitos iku, Sing kita terkenal, paling terkenal. Sing iku ana jarene kan Kutha Kediri ku terkenal enek sungai kali Brantase ta. Lah jarene ndek kali Brantas ku ana boyo putih. Yo. Nah, boyo putih iku iso didelok karo wong sing pinter lah. Kaya wong sing iso ndelok ngono-ngono kuwi lho. Apa sih indego? Ya, yo. Sing ku kan sing iso ndelok Barang sing ora ketok. barang sing ora ketok. Transparan deh. Tapi jarine salah sijine guru sing ndek Universitas Islam ndek Kediri iku boyo putih ku gak ono ndek Sungai Brantas, tapi ono ndek salah satu kabupaten sing ndek Kutha Kediri. Ku ngono. Yang ndi ya? Ndek desa Keras. Heeh. Lah, tempatnya kuwi jenenge Gedung Seketi. Enak sing ngerti ae. Enak sing ngerti gak? Enak iku tempatnya ndek Keras. Kan duwe ku. Tapi yo gak ngerti kuwi benernya sing piye gak ngerti pokoke mitose ngono. Lek menurut internet iku boyo putih iku nunggune iku nek jembatan lama, jembatan sing tertuwek ning Kutha Kediri. Lah iku apa baru didelokne jembatan lama itu sendiri kebetulan awake dhewe saiki nek sebelahe jembatan lama. Tapi ki mumpung keadaan hujan jadi adewe Iya, wae. Lah, apa mana, Mbak? Kok Mas Kok ngomongnya apa ya? Oh iya, ramalane Jongko Joyoboyo. biasanya disebut Jongko Joyoboyo. Joyoboyo iku rajane Kediri. Pas wayah iku apa ya iku jenenge? Jadi masa pemerintahane iku masyarakat Kediri ayem lan tentrem. Iku apa ya? Apa maksudnya? Iku lali aku sih. Isi ramalane. Ku Apa? Enak sing ngerti. Ono akeh gak mungkin Wis nyebut. Lah, Piye? Kenapa tuh beli wong ngono iki? temuan piye? Olah kenyang terus e. Yo, ora ya? besok bakal ono kereta tanpa jalan lho. Ora apa ya, Kak? Soalnya bakal ana kereta tapi gak gawe jalan. Lah gawe apa? Saiki buktine anak tenan lho. Buruk. Kok jadi Duduk. Lah iki saya ana sepur iku. Sing iku. Ana ndak kono stasiun ndak Kediri. Oh iya, lali. Terus apa nek? Anak-anak sing keloro. Apa ya? Ku. Apa ya? Sik tak eling-elinge. Lali. Lali. Iku lho. Tanah Jawa kalungan besi. Oh, maksudnya apa? Apa neh iki ya? Apa sih? Wong biyen bosone yo koyo ngono lho. Lho, aku mbiyen. Oh. Tanah Jawa kalungan besi. Berarti tanah Jawa berkalung besi. Yo kereta kuwi mau. Kereta apa? Kereta iki. Oh, ya seru numpak sepur ta, Mbak? Iya kan, hobi numpak sepur. Ono neh. Apa neh? Perahu. Miber ning gone awang-awang lho, laku ndek awang-awang. Pesawat Yo pesawat iki Mbak pinter iki. Oh, Iya, pesawat iki kan pesawat. Iki tiba. Wis sangar teh wong wadon tapi pacakane koyo lanang ngene. Oh, akeh dong. Oke. Oke. Tenan to ramalane. Oh, tenan kancet jamane iki wis wis edan, wis kuwo. Jadi ya wis akeh kudu nggone. Wis yae. Wong sing suci malah dipegeli yo iku wis ramalan Joyoboyo antene. Ya, Kediri ku pokoknya terkenal karo Jongko ramalan Jongko Joyoboyo. Makane sing padha pengen ndelok ceritane tekan Kediri saiki padha ora Kediri. Ana museum-museum sing bakal nyeritake asal usule kota Kediri sing jare kuwi terkenal karo mitos-mitose. Apa contone? Contohnya museum apa? Museum dari Kronggo iki lho sing Erlangga. Museum Erlangga. Ono ing Klotok. Sebelah Gunung Klotok. Klotok. Sebelah Gua Selamakleng. Nah, iku museum sejarah akeh balik sampean. Ono neh. Apa ning Kronggo petilasan Haji Joyoboyo. Nah, iku
ya bos. Kurang serius. Nah, enek siji kas cerita sing tenar ndek Kediri. Apa maneh iku? Misteri Gunung Kelot. Wah, ngeri. Sumro iku. Makane sing mbak-mbak sing duwe pacar apa mas-mas sing duwe pacar ojo rono karo bandingane. Waduh, kali pedot. Jarene wis ngono, jarene ora duwe pacar aku. Sakno Mbak yo. Curhat apa sambat? Apa mana mas? Sing jarene iku Kediri. Sapa sing anune iku lho? Oh iya petuae Lembu Suro pas Ibro. oh pas wayah gawe sumpah lho. Kediri dadi kali cerita kecilakan. Jadi gedung. Jadi gedung. Waduh ae. Oh ya ampun. Ono sing salah. Yang masuk kata cerita apa ya? Opo? Lali ya. Ada nih Kediri biasanya ngonoknya apa Mbak? Larung saji. Oh larung sesaji. Larung sesaji kuwi biasanya kapan Mas dilakoni? Apa ya? Ingetnya dinopong loh Mas. Jadi kota Kediri biasanya. Loh, kapan nih Mbak? Aku enggak tahu. Biasanya bulan Maret tak tahu ini. Bulan Suro. Suronan kan ada Mas. Ono, turunan. Biasanya turunan malah. Larung sesaji ku biasanya nek pas saya Suro ya Pak ya. Tapi tawar. Lho kuwi gunane larung sesaji gawe apa Mas? Kayak apa ya? Kepercayaan. Nyelam. Ada tuh. Ada di wong Kediri. Kayak nyelamet. Gawe apa? Jadi lek ngomong kayak wong gak ono iku tandan. Nah, tahlilan tapi ini gue kutone aja. Oh, selamatan iki kutone dhewe. Oh, betul. Ben dhewe ya wis. Selamat ngono lho. Ben Selamat. Kediri ki tetep suci, bebas saka wong jahat. Dan bersih tanpa narkoba. Ya bersih. Terus apa meneh? Nah, wis saiki kan wis cerita-cerita. Saiki wae dijengke tae jembatan lawas iki. Mesine kabeh iki padha penasaran yo, jembatan lawas iki sing ndi to? Terus sampe jembatan iki sing ndi ngono. Isi-isi nek sekitar adewe ngevlog iki ana jembatan lawas, jembatan Amal, Jaya, ana jembatan Jaya, enek Taman Berantas sing saiki adewe nggon iki jenenge Taman Berantas. Terus ana neh Sungai dan Kali Berantas. Tak tuduhne bareng iki. Sing Tidak. ayo dhewe iki ngevlog iki penuh perjuangan jadi dolali di komen, like and subscribe. Subscribe ya. Ikuti channelnya Dewe Cah. Ojo dipateni pisan. Soalnya iki penuh perjuangan tulus lan ikhlas ya. Lah, iku jembatan lawas. Tapi yo gak pate ketok. Iku ana wong liwat iku. Nah, iku enek Taman Berantas yang biasanya dinggo cah nom-nom dolan. Lan tinggi wong mancing-mancing. Mare ya udan, ora ketok. Ki tinggi apa dolinane wong nom-nom iki ya. BMX. Iki. BMX area. Ini jembatannya. Terus iki maneh ana Taman Berantas. Taman sing lagi dibangun yo kan sing ndek Kutha Kediri. Lagi diresmekne. Lagi diresmekne. Derini. Gawe cah-cah sing padha penasaran, mrene-mrene, kena iki digawe dolanan Ya, Google Map. Heeh. Iki gambarane pas wengi. Iki gambarane pas wengi. Soale iki udan yo ora yo cahya sepurane. Jadi adewe gak Jadi awake gak iso langsung nikmati ndek kono. Heeh. Saya pengen dolan rene, ayo cepetan. Kediri apik lho. Suwun yo wis ngetokne channel dhewe. Ojo lali di like and subscribe. Dan jangan ojo lali loncengnya donek nil red. Ya sugeng jaluk gawe kabeh. Muga-muga apa vlognya dhewe iki bermanfaat gawe Sedaya.
Pakai wis ora terima wong Kediri. Tak tuku ya ora ya nek Kediri. Salim sik. Lan ojo lali dolan nang Kediri. Salim sik. Dadah. See you again. See you again.